Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Teman-teman semua, kanca-kanca sedaya wangsul mulih wonten channelipun Kang Anwar. Channel wong desa sing ngopo enake muga-muga enek manfaate. Amin amin Allahumma amin. Ya, teman-teman semua, untuk kesempatan kali ini kita akan dandan motor. Di motor kita ini sudah minta diservis. Ini motor sudah tua. Nah, ini kom setirnya ini kurang begitu bagus. Sering kalau disetir itu dia berat banget, kayak mau jatuh. Kemudian kelaharnya juga pecah kayaknya. Jadi ogal-ugil. Langsung aja teman-teman, kita menuju ke bengkelnya. Iki wis teko no bengkel. Kita telok dhisik jane alatnya apa ora. Kalau nggak ada alatnya nanti kita pindah ke bengkel yang lain. Tak tutup nekat maksudnya. Nah, enek serep iki pasti tak tutup. Pasti tak tutup. Pindah bengkel. Di antri ya teman-teman, di antri. Nanti nunggu dhisik dilut. Ini cek masang jok, lemek jok. CRF itu ya? Apa iya? Lah iya. Padha lho, warna-warnane barang ya mirip. Iki karo ngenteni mangan gorengan dhisik iki. Tawani mosok ya ora dipangan. Iki lho anek gorengane nang bengkel kene iki. Enak iki. Do. Arep do. Mangan sijian wis mari ngantuk iku. Kok ya entuk gorengan anu ya. Bakwan ngene iki angel lho lek ngono aku. Marga Mulya to ya. Enek Bantolo iki. Ngono sapa, Mas? Gorengan karo nunggu ya. Balik ta? Wis rampung lah. Wis rampung. Ayo, nggak ngenteni ta? Bareng-bareng wae kok. Tak arah kok. Kompresornya otomatis. Entar langsung ngisi dhewe. Enak tapi nggak usah ngurep no kompresor otomatis. Wah, ini turun mesin iki. Lamini. Loh, apane ya? Oh, nglemer. Ya iki tanggane. Tangga Marga Mulya. Iki turun mesin ya, kanca-kanca kabeh. Iki ana motor turun mesin nih. Nggone Lek Lamini. Tonggoku. Ndelok wong giling kopi dhisik. Iki mumpung enek wong gilingne kopi. Iki ndelok wong giling kopi. Pinten kilo niki, Lek?
Pinten kilo? 3. 3 kilo. Karo nunggu motore kae cek urung digarap. Lah iki ndelok wong giling kopi lho. Bos kampung, bos kampung. Tiga kilo. Wes meh rampung garap kulit jokeng uga garap motorku. Lah iki ceklek to jawane rim iki nandok. Empuk ditanbuh lelek. Lagi paling ki nganu nandok wit karet paling. Iya. Sing tukang ngelas. Non? Sing tukang ngelas pira? Iya do. Tanahe tak lebokne nang YouTube-ku kok. Dilut meneh guys, dilut meneh. Cek nunggu ngelas rem ceklek kae kayak ganti nandang iki motor tua iki. Ganti kelahar dhisik guys, ganti kelahar dhisik. Legal. Ngancing. Berarti wis pecah anu. Wis parah wisan. Sampai wangel cepot-cepotane pokoknya. Ora gelem dicopot malan. Ngancing. Berarti wis suwi dek bedaya. Kena ora yo. Lah kena. Nanti kayak ngono. Lagi lo mawat kuwi anune. Langsung ngarep double kuatah ngoten. Nggih, dina pisan. Walah. Dina pisan.
Pah. Ingatan ya. Bendino ngaret kesel. Kesel dia kayak. Oh. Ada tandu lah. Ya, Pak. Tenan oleh udan ngono kare iso ngaret. Oh. Macam dia lah ada kepekan ya. Dan mulai nih. Lagi dikancani kok malah balik iki piye Mas iki? Lah aku mau ado-ado rene arep ngancani kok malah ditinggal dhisik balik padahal ya wis ngarit. Nah iya. Kayak dolan Margomul ya sampean? Rewang. Sholat dhisik ya guys, urung dadi motore. Sholat ngasar dhisik. Iki cedhek karo bengkel mau iki, musolane cedhek karo bengkel mau kae. Datang dulu bacaan dek ini. Lah piye? Butuh bikin anakku sama dia. Nih. Iyalah, pokoknya Tutup mau dong pas ngancing. Mantene pas nih. Terus wah. Sing wong kuwe mbek wong wedok iki dipasi kabeh. dipasne kabeh ngono. Ora rewel nang dalan sakne nuntun wong. Iya. Anune gue to. Tolong. Oh ya, ha. Ben kena di anu tali. Sip. Pun pinten Mas? Pinten? Hmm.
Ini kelas ya. Lah karo taline? Kali siji berapa? 110. Mboten liter nih, Pak. Boten. Nah, alah pirang dino ki prai. Karo dandan motor misan. Alhamdulillah dulur-dulur kabeh wis rampung dandan motore. Matur suwun kirang langkung nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.